kadya warara Semaring poten praitno smurire seko bali Puto Pandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pawana bana maragana
Tes. Oh, tes. Tes. Oke. Bentar ya Pak Bu. Mas Nanten, Mbak Nanten bentar nggih. Nggosan nggih. Napas. Ala Pak kamu iki mau kelingan aku sesumene gawanane duit sak koper kae ala jane dantenan. Sehat terus nggih Pak. Lancar selalu. Aku sesuk ditangin yo. Wah malah jeluk. Mbok jeluk sumene aku. Ora sah. Minum dulu, mirian nggih. Mbak Nganten Mas Pak sedap ya Pak. Minum dulu. Mimi Mas. Mimi. Mimi paham Mas. Mimi tahu. Minum. Kalau Mimi Masnya Bu, Mbak. Oh sik ya. Bentar ya. Lah asem lalari katut mlebu. Katut. Ora apa-apa. Mimi. Saestu. Nyun miki setunggal, Pak. Ora. Nyenok. Bar Mimi sik ra. Mboten. Napa? Kula pun gadah mi. Gadah mi. Apa-apa? Pun gadah mi. Wis duwe mi. Wis duwe mi nan cilik. Ndak ora lho. Ndak sinden iki lho. Ibarat di serutan iki sayang. Saya lho kok aneh. Sayang hendak kowe sayang. Roto. Angel men nutup ki Pak, tutup ki Pak. Ngono kae ndongae ngaten sik ya Pak. Kula mriku asal Mas, Mbak. Asal nggih, boleh nggih. Pamit nggih Pak. Kowe wis udut to Pak? Danyae. Yalah ngopi udut, yalah jane dantenan. Nek sing di omah ki jan gegake. Apa Pak? Ngopi lek. Rokok ya Pak. Aku engko nek ya Pak. Matur nuwun nggih Pak. Sehat terus. Lancar terus. Berkah barokah. Dan semoga selalu wonten ing payung manik sedukang ngerku jagat sak isine sak lawase. Kula tak ndongake ngantene anak jenengan nggih. Ayu Pak kaya bojoku. Tenan kok ayune kok ngene iki ya Pak. Biyen ning saiki 90 kilo itu. Mas aslinya mana Mas? Malaysia. Malaysia, asli Malaysia. Ya. Oh, berarti saudaranya Ipin Upin. Oh iya. Dekat. Oh, saya pernah ke sana itu, Mas. Anu, nganu cari Ipin Upin itu, Mbak. Iya, apa? Ayam buyeng ini apa? Oh, ayam buyeng. Mas Nganten anu pengen punya momongan berapa? Pengen piye ya? Pengen punya anak berapa? Cukup 2 aja. 2 ya. Mbak Nganten pengen gadah pinter? 2 tambah 2 4 ya. Lah. Ini saat ini. Oh, enggak berarti 2 saja, oke. 2 anak cukup. Mas Nganten, Bu, Pak, terima kasih nggih selamat datang di Indonesia sing penuh dengan wow ini. Sehat selalu, lancar selalu, dan semoga selalu diberi kemudahan untuk memperlancarkan segala urusannya, dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mas, nyenuk tahu? Di Malaysia ada bahasa nyenuk enggak?
Enggak ada. Mbak terangno nyeluk apa? Terangno sih. Ora apa-apa. Ora kelem. Ngene kalau bahasa sini kalau kan apa jenenge? Apa Pak? Pak Pranoto. Kuwi apa? Pantun. Ubur-ubur ikan lele, masih namanya sinten? Nik le. Nek le, wis terus. Wis terus. Ubur-ubur ikan lele, nyenuk le ngono. Ayo. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele nyenuk le. Ubur-ubur ikan lele. Nyenuk le. Ngenten lah, gini lambangnya. Enggak apa-apa ini lambangnya sarang hiu. Sarang hiu ini. Foto sih ngene. Iya, sini enggak apa-apa. Kuyan ya Mas, makasih ya Mas, bahagia selalu, sehat selalu ya. Pak Bu, makasih nggih. Bundar dereng. Enggak, pun makan. Belum. Bu, Pak mang pendhet ke mak mriyen, Pak. Wes yuk, iki langsung es guyone rada akeh. Selamat ya Mbak Mas, pokoknya wajib bahagia Bu. Ini ada nganu nyawer uang ringgit itu enggak? Enggak ada? Enggak apa-apa. Hujan loh Pak. Pak Anten. Surya ya Pak. Isi 16 ya Pak. Wes oleh rung Pak. Kancane yo dipikir no. Nggih, kene keikhlasannya Pak kene Pak. Malah wis edem. Sik, kewane sik katut kene. Yo, iki langsung perangnya ngono ya, Mbak. Oh iya, soalnya kok kan kene wis jam 7 esuk mau. Nang nggih, ya. Yen ya ora napa-napa ya mergo kahanan, mugi-mugi kita sedaya tetep wonten ing kesehatan ing pangayaman Gusti Allah Subhanahu wa taala selalu. Langsung perangnya.
Baik, terima kasih Mas Rohmati. Foto dulu berdua Mas Rohmati. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, setelah ini selesainya sajian tarian Bambangan Cakel ini, nanti mempelai berdua akan kita hantarkan untuk berganti pakaian dengan pakaian kebesaran yang kedua, dan nanti sembari menunggu selesainya kirap yang kedua, Bapak Ibu akan disuguhkan dengan sajian dari teman-teman campur sari. Bidalipun prokadang linanggung risang temanten sarimbit. Sri Nalendra kang minul weng jagat raya. Meranus wang pangaruna kadinetrane nganggo sabdaning kokilo sabdaning kokilo mringkane negara wis kemareng tinarabuka pamberating Sukerta anggara gunging kang anggung gumulung gegolonganira triloka lekere kongsi lampung taten berat bisa ndaya pangaribawaning Atmaja lena ing kaprayetan sang kala sirna durga mendak kala kalaning miruta jinangka kalaning temanten sarimbit arsa gumantos ageman kang kadewi tinata ing samangke keluarga keparang badhe ngaturaken panembrama lelangen gelaring Campura Sari Sekar merbabu ya kembanging meru ya kembanging ardi ya sekaring giri ya sekaring ancala kang winastan meru merbabu kondang minangka papan sekti gawat kaliwat ingit kepati papaning para pinter ganyo kepareng ngopadi jatining bener nur sumuruping pepadang kengarasaning Gusti Kang Maha Tunggal kengarasaning Gusti Kang Maha Wiket kang kripta jagat raya sisining jangkep datan katingal saking Mandrawa katebian us lumawat manjing jroning pantri kepareng nyata kalajengaken
rompakaning greda lelangen driyan gegendingan Manasuka campuh nyawiji lawan Sekar gunung wujuding budaya monggo Ki Yosi Sinasimito. Wangsul kateng kinasih monggo Mas Yosi. Matur sepadun Ji. Pak Parwoko ingkang sampun paling wekdal. Inggih, ira semantes ngrantulu matusing tata hati cara candhaipun nenggih serat maca temanten sarimbit nedeng gantos busana pramila kepareng marak sowan malih mecak miyak